Iqrar halal bihalal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Duh Gusti Allah, Pangeran ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Wonten ing dinten menika, kula lan para sedherek sedaya sami manunggal wonten ing papan menika ngawontenaken silaturahmi, ngragetaken kekadangan salebeting tata cara halal bihalal. Dumateng para kadang ingkang kapernah sepuh, kula ngaturaken bekti ingkang agung. Dumateng kadang ingkang kapernah enem, kula ngaturaken agenging katresnan. Keparenga kula matur wonten ing dinten riyadi menika, bilih kula nglenggana sedaya dosa lan kalepatan kula dumateng panjenengan sadaya. Mugia kersa paring pangapura kanthi rilaning penggalih. Taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum. Mugi Gusti Allah nampi sedaya amal kesaenan kula lan panjenengan sedaya salebeting wulan Siam utawi Ramadan. Satemah sageta katambah raos iman lan takwa ing ngarasanipun Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Mugi Gusti Allah tansah paring pitedah saha pitulungan dumateng kula lan panjenengan sadaya. Satemah sageta dados janma ingkang wilujeng gesang bebrayan ing alam donya ngantos tumekaning akhirat. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Tulodo iqrar halal bihalal menika saged pun jumbuhaken kalian kabetahan wonten ing pabrayan utawi wonten ing masyarakat piyambak-piyambak. Umpaminipun wonten ingkang dipun pilah nem kalian sepuh, wonten ingkang dipun tirokaken utawi ditirukan, wonten ingkang namung dipun waos kemawon, sumangga saged dipun jumbuhaken kalian ingkang mlampah wonten ing papan utawi ing desanipun piyambak-piyambak. Makaten matur nuwun kawigatosanipun, mugi-mugi migunani. Nuwun.